Iki kok iso-isone iki bojoku kok koyo ngene iki apa masalahe iki? Iki ndisir njajal aku piye iki? Kok kebangetan. Ngamuk ora wis ditanono iki. Iki kancaku dhewe iki tibake. Oh, njajal aku arepe. Oh. Aranane Merte iki. Lu tuwa dibel ora enek. Tak paranane sik. Merte iki. Apa njajal aku tenan. Bun. Assalamualaikum. Ki anak apa le? Ki piye sak kabare sampean iki? Kabare api-api ae le. Ki Apa le rene iki? iki enek anu makane iki. Piye? Iki antara ketok iki enek wong setting, enek permasalahan bojoku kok kaya arepe ambek si kancaku dhewe iki. Maksudnya selingkuh. Oh, selingkuh. Iki piye iki menurut sampean iki piye iki? Aku kudu piye iki? Aku sebagai RT le. Ya. Kowe nek enek wong selingkuh aku ya ora trimo. Ya. Ngene le. Iki Iso cecetane ngene iki. Kaya ngene iki omonge ya sayang-sayangan barang. Aku tak dem-dem tak jar-jarne kaya ngene-ngene iki barang ngene iki. maksudnya selingkuh sing endi? Ya sing selingkuh kancaku dhewe iki. Ya kancamu dhewe. Nah, iki yo ibaratnya larekane dhewe iki. Oh iya, tak atasane. Oke. Ajake nganu saiki tak bel pemuda apa piye? Ya kudu ngono. Oke, engko digrebek. Grebek ae wi. Oh, di Atrimo ya wi sebagai RT. Oke. Halo. Assalamualaikum. Bola-bola iki nang ndi iki? Udah nangkring. Ki apa enek masalah iki, masalah perselingkuhan ning salah yang disaku dhewe kabeh iku cacang takon glumpuk kabeh. Ki aku meh Pak RT. Iki. Heeh. Ya ajake anu dilumpukne kabeh engko. Oh ngono, oke. Sapene? Oke, heeh aku meh Pak RT iki. Wes, ya tak tunggu ya. Assalamualaikum. Iki jane bola kuwi mau permasalahan apa to, Bro? Iki kok moro-moro jarene iki kok perselingkuhan kok dicelok RT barang aku. Lah iya. Lah yo piye iki? Piye iki? Apa adewe marani Pak RT sik ngono piye iki? Ora apa-apa. Ora kaya. Iki marani adis marani Pak RT sik yo. Iki. Yo. Rame-rame ngono yo pemudane. Yo. Ning. Ano Mas? Mau enek perselingkuhan, ya toh. Ki mau kabeh bolo-bolo tak kono anu pemuda-pemuda tak kondene ya toh. Ki enek perselingkuhan kok duit grupek piye. Ini nek ngono. Piye Pak RT iki? Solusine manut sampean iki solusine. Digrebek apa di musyawarahane sik apa ben nganu digrebek dhisik ben roh nyatane ngono ya. Tapi kan gendro. Oh, piye Pak RT iki? Iki harga diri yo anu Ora apa-apa, wi kan rusak rumah Oh, tangga. iya, rayu ya toh. Iya lho, wi ra bener wi. Cuman pemuda-pemudanya udah sampai menurutku di
di maksud iki aja sampeyan iki aja sampe berlaku selingkuh. Ah, Iya. iya. Kok didelok nanan lara ya Pak Teh ya. Loro banget wi. Lara banget. Iku aja anu digrebek ro nyatane mbok piye carane awak cerai-cerai. Iya. Harga diri. Ah, Rusak gerayu. rusak tak layu wi. Enggak iso. Bener wi. Jadi sampun lak mone iki mau aku nek klerune ya Suprane, ya Pate, bolo-bolo kabeh iki. Engko jajal tak didikane iki mah marahi nganu. Apa wis mau bolo-bolo ketikane iki wis asli wis kaya merusak kae barang-barang kae jan kaya ngene kabeh. Wah, mudah-mudahan ngarepe dijak nembon, arepe dijak ngene selingkuh, arepe dijak ngene kaya ngene iki Pate ora ngene. Bener wi. Di sampun wonten Pate kula tak nyuwun pamit, muga-muga kabeh kula ajake kula tak ndek malih jenengan apa bel nggih. Oh iya nih. Wis pun kula nggih ngapunten lho nggih niki mau ganggu waktu jenengan. Hati-hati ya. Nggih. Wis, bolo-bolo ya. Nggih, Mas. Tak langsung dhisik kula anu tak kabari kabeh Mbak masalah iki ya. Assalamualaikum. Pak RT ngene iki piye? Sama sebagai Pak RT, Mbak Ayu ku dikonokne, aku ra terima Pak RT. Terus piye solusine Pak RT? Aku ya ora oleh ning dadi RT kan rukun tetangga bahwa lingkungan aku ora trima. Lah ngene ku niki Sebagai pemuja iki pripun? Lah napa diparani bareng-bareng wonten bareng-bareng ora apa-apa. dibutekne wonten nggih? Nggih. Nggih. Wonten nggih. Iya ya. Dibutekne bareng-bareng wonten nggih? Iya. Nggih nek wonten mengke dalu kula tak mriki malih bareng-bareng dibutekne wonten. Iya ya. Nggih. Oke. Kula alih-alih pamit riyen matur suwun Pak RT nggih. Iya. Pak RT, Iya. tidak Halo Mas, iki piye Mas iki? Sopo sini Mas, bojoku Mas Joker lho, wis ora ngayani aku. Kayak iki lho, peten sing andungan iki lho, yo enek sampean. Ki ora iso yo. Made kudu iso cetukan lho Mas. Piye carane iki? Aku ki wis piye? Kadane kaya ngene yo. Mosok ora sampean tulungi. Ki Mas Joker open gayane bagur kaya ngono. Karo aku ora tau ngayani. Sembarange aku golek dhewe. Ki aku sing ngandung kaya ngene. Terus sampean iki piye karo aku? Ora iso. Wedding kudu cetukan lho Mas. Iki mbuh piye bengi apa awan iku? Wedding kudu cetukan. Sesuk apa sesuk? Lah iya lho, Dik. Piye to Dik iki kan? Barang wis kadung. Dik sampean wis konangan karo Mas Joker. Terus piye ngene iki terusan, Dik? Iya, Dik, heeh. Ya wis no Mas. Dadi weddingku nganu lho Mas. Sore iki engko wedding kudu iso ra iso kudu cetukan lho Mas. Mergo yo piye? Sing tak anu wis kaya ngene, ge Mas Joker sore iki mau yo wis moro me Pak RT. Bu iso ra iso. Sore iki engko wedding kudu cetukan lho Mas. Yo wis ngene Mas yo. Sore iki wedding cetukan nang mbahku ngono enggak apa-apa Mas. Iso ra iso sampean usahane sore iki engko wedding iso cetukan. Ya wis, heeh, Dik ya. Engko sore engko ade ketemuan. Heeh, nek bae sampean. Enggak apa. Ya aku wis kadung sayang sampean tenan, kek sampean wis ngandung kaya ngono kuwi. Terus piye to, Dik? Dik iki. Ini kok pemahaman di cerak karo Mas Joker. Aduh iso ra iso kudu rapi ya, Dik ya. Kuwi anakku. Nek kandungane sampean kuwi. Wis bene mak Dik engko piye carane ra apa-apa wis aku. Karo Mas Joker aku dikapakne ritek wis enggak apa-apa. Aku ngeman anak aku Dik marai. Iya lho sak koyo ngene. Aduh tatalan to Dik. Enggak apa-apa Dik ya wis. Heeh Dik engko ade ketemuan Dik. Nek mbah sampean.
Dek. Piye ta Dek mau ceritane piye? Iki piye to Mas? Aku yo wis koyo ngene, ngadu ngene iki aku juga ada Mas. Sekolah karo Mas Joker wis piye neh iki. Kondisiku koyo ngene iki lho. Piye pisan? Dek aku sayang sama temenan. Kayak piye to dengan keponangan iki piye ceritane lho piye? Aku ora ngerti lho Mas. Aku ngerti. Aku dhewe koyo ngono lho karo aku marang. Ora ngopeni aku. Aku nanti koyo ngene iki. Lek paling tenan Dek, iki paling yo anakku. Paling tenan anakku. Aku sayang taman tenan. Kadung konangan. Kowe Mas Joker piye kae mau ning omah piye? Nesu-nesu. Mas Joker nesu karo aku Mas. Sama juga Pak Ne mau. Piye? Mas Joker mau merte Mas. Masamu. Sampai moro MRT mau ya. Kowe mau pemuda barang sama. Lah aku terus aku koyo aku piye, Dek? Terus piye Mas nek kejadian koyo ngene sampean kudu tanggung jawab untuk dilumpukne wis. Piye karepe sampean yo kudu ngomong kejadian koyo ngene lho Mas masamu. Piye terus iki? Yo wis aku. Aku wong lanang, Dek. Aku sebagai wong lanang tanggung jawab, Dek aku. Nan. Wis ora menye-menye, Dek aku. Dek iki ya anakku. Yo alah, Dek, Dek. Terus piye Mas? Oh. Ini kejadian iki wis dirembukne bareng-bareng karo Pak RT kono Mas. Piye engko sore ada kumpulan bareng karo Pak Joker aku karo pemuda. Ya wis ngono ya, Mas. Ati lagi kali nang cilik-cilik. Ngono Dek ya, Dek. Oh, Mas. Wis engko pomo nek apa-apa nek pemuda tak tanggung dhewe, Dek. Aku wong lanang, Dek. Iya, Mas. Enggak apa-apa, Dek, tenan. Aku ngeman iki nek kandungane sama nih kalau tak eman tenan aku. Kene ngandung tua kirim bayi ini lho Mas Dimas bersama. Iya, Dek. Iya lah. Wis enggak apa-apa, Dek. Akhirnya banyak koyo ngene. Samanku berarti karo Mas Joker piye terusan? Mas Joker wis ngamuk-ngamuk ngono ya. Aku tak mau Ngejak piye? Mas ngejak pisah karo aku ya. Mas Joker ngejak pisah ngono mau kuwi. Oh iya. Ngejak pisah wis. Piye aku tak ngebutin sampean ae dadi BPRT koyo aku tak ngomong sampean. Ngono ya, Dek ya, Dek. Oh, Mas. Mas ngono Mas yo. Iya, Dek. Ya. Kok pas aku nggak penak ya? Duh, apa ya? Keret ya. Dah. Kok ini ya? Pas aku nggak penak. Boyo tak. Cari sih. Sampai kau nanti bujuku ya. Cari. Makel udah bu. Oh yang ini man udah bu ya. Jaga kekonannya sih. Jelas tuh nggak pengen aja nyapu bujuku ya. Orang. Dek, Dek, mau nyapu soal yang ini, tanya Dek. Enak aku to Mas. Ki apa? Ki ana masalah apa iki kaya ngene iki? Ora mau jelas nih. Kowe nek apa? Aku ora tau nuroni, ora tau ngene kok kaya awakmu kaya ngene. Aku ngerti apa-apa lho Mas. Ki diusahane kok MRT, kabeh dirembuk bareng-bareng. Lah awakmu pancen kuwi anakku, kuwi pancen wiwekku. Ya kowe tak rabi, ora wudu anakku. Adewe dhewe-dhewe kabeh. Ki harga diri, Dek. Ya ora apa-apa to Mas. Pancen yo karepmu ngono. Yo, aja iki di nganu sapa engko lak sing nganu. Aku tenan, Dek. Lillahi taala enggak ikhlas aku. Mergane aku rabi ambek awakmu tenanan. Wong tuaku, wong kabeh yo dukung. Tapi harga diri, Dek. Megah kurang rusak pagrayu. Gak apa-apa ngono. Kok sore apa? Esuk ngono. MRT ora apa. Yo, iki tempone MRT pemuda ini lak enak apa-apa. Engko dilanjut. Lajeng yang cerai, kok dudono sapa sing ibarate sing larani aku. Aku ikhlas. Iya Mas, apa-apa. Aku ora lila. Iki dua anakku.
Aku ngeluari awakmu kena ditung. Oh Mas, apa lek pancen yo sing kok karep ning ngono pancen yo wis. Iki lek momen tinggi terbaik tinggi awakmu, saiki MRT tembokne kok jalan yang terbaik. Terimono napa sing tak trimo. Kuwi kuwi anakku, kuwi aku jalan. Kuwi ana sing orang ketiga, aku mau. Saiki MRT. Halo, Mas. Jenengan teng pundi, Mas? Ngenten, Mas. Niki kula didhawuhi Pak RT jenengan ditimbali Pak RT. Nggih, kengken teng griyane Pak RT. Nggih, Mas. Nggih. Nggih Mas, nggih. Oh, nggih. Penggiran Pak RT nggih Mas. Ya Mas, oke, kula tugeni Mas. Iya Mas, paham aku wisan. Ya apa masalahe? Mas, tak tugeni Mas nggih. Ya Allah. Ya Allah. Gak apa-apa lah. Pancen yo piye lho wis. Kuwi anakku. Kandungku. Darah dagingku. Gak apa-apa. Aku wong lanang bolo. Tanggung jawab. Ya. Ya dhewe ibare ditembokne ya, Dik. Engko sapa sing jelas, sapa sing salah, engko kena ditembokne. Yo. Ngene. Ini Pak RT iki kabeh pemuda kabeh ibate sing bersangkutan ning kono engko ya. Terus sampe dibaleni neh. So mau ibaratnya sampean intine duwe bojo aja sampe ngene-ngene ya, Dek. Yo. Ya bismillahirrahmanirrahim. Muga lancar kabeh. Muga sampean gak nglakoni apa sing bareng elek ya. Oke, maro ya, Dek. Assalamualaikum. Dek. Mas. Kate? Nggih. Iki, Dek. Iki pun kula wau pancen keberane nggih ngapunten nggih Pak Teh. Nggih. Dipun salane kula ngapunten. Nggih. Iki bojo kula nggih sedeng tenanan kula. Nggih selingkuh niki pripun nggih. Kula pun bener-bener nyata niki bojo kula niki Nggih. sedeng kalih rencang kula pripun niki. Lah terus niki sampean trima napa mboten? Nggih, kula sempat rubah satune lain keng mriki. Niki sing ngetengi bojo kula niki. Terus mboten trima niki kula. Sing ngetengi sinten niku? Nggih rencang kula Ya, Pak. jenengan mriki mawon nggih ben gamblang mawon nggih. Terus niki sampean tetep mboten trima. Mboten trima. Niki pun ngandung niki mengke jenengan presani mawon mengke. Nggih, pun ngandung pinten man iki? Pun gansal. Nggih, pemuda pripun? Nggih wau pun kula belne Mas wau. Nggih. Jane pun kula telepon. Paling mari iki rene Mas. Nggih, jenengan hadirne mengke kula boten trima jenengan hadirne mriki. Nggih Mas. Kula nggih. Kula selesaikan masalah niki yang terbaik nggih, Pak Teh. Nggih. Nggih. Sampeyan nggih mboten nyesal, mungkin lek teng kebijakane napa niku pemuda mriki nggih terserah nggih to. Tapi mungkin kula silaturahim kali Pak Teh, kali kula, kali bojo kula mungkin lek ada napa-napane. Nggih matur suwun pemuda mriki nggih. Nggih Mas. Nggih, pemudane mriki stop lho top cer. Lho mriki kali RT. Nggih. Mungkin lepane dan napa-napane jenengan jika mawon nggih. Nggih. Nggih, jenengan pun mengadili. Lak pun kula mboten cocok kalih bojo kula. Nggih. Nggih, ngapunten nggih. Nggih, mboten napa.
Assalamualaikum. Salam. Mas, nggih. Dek. Pripun, Mas? Zaman tekan Pak RT niki mau. Pripun, Pak Dek? Sampeyan undang sampeyan tekoni buka. Takmu nggih kuwi bojone Mas Joker kaya Nggih, Pak RT, asli niku pun dangu. Piye maksudmu kuwi? Boten, Mas. Ada yang anu gini tenanan. Aja yang ngono kuwi. Lara le. Nggih. Wirang atiku. Apa kabar minta ora tarik to piye? Boten, Mas. Pun kula tak. Kowe tak jawab ora? Tanggung jawab. Wes saiki, Dek. Ademu bisa. Mau aku mbek kowe. Iki do anakku. Pripun Pak RT niki? Jenengan tanggal itu bersangkutan iki kalih. Kula menghargai jenengan niki. nggih. Iki sebagai RT niki. Jenengan tanggal iki. Kula mboten purun punan niki kula. Simak-simak mboten purun. Iki sak umpami kalih, Mas. Joker pun ade pun dilepas. Kula pun tanggung jawab ora. Purun, Pak Dek. Nggih niku nggih kandhane kula. Iki mau rabi. Nggih. Ora mau rabi ya iki ya ora trimo iki RT ne iki. Dadi pemuda kabeh iki. Aku nek mbakku mau kaya ngono nih, ora trimo. Iya, Dek. Piye keputusanmu? Saya salam nih Mas. Muda, kowe tanggung jawab ora? Tanggung jawab, Mas Awan. Aja pimpan dadi wong. Tanggung jawab. Tempat dirayune. Iki wong lanang. Ngapunten tenan, Mas. Dek, kowe tak pasrahe. Aja yo ngono. Saiki Pak RT. Sampeyan gambarane wong loro iki. Aku semua dadi wong lanang. Awakmu wis mau tenan. Mo wis Ya awakmu sebagai sing milih kuwi awakmu tanggung jawab ora lah iki meteng san. Nggih, tanggung jawab kula, Pak Dek. Nggih, ngapunten Kang Kathah, Mas ya. Kula pun rusak pagrayune jenengan. aku iso ngapura mbawakmu. Nah, tapi ning lambeku tapi ning dalem atiku enggak iso. Kamu perkara apa? Persingkuhane pangganek le. Kamu aku nganggep kowe kanca, nganggep awakmu iki seduluran. Dek, awakmu ibaratnya aja samane kok baleni mbek iki yo. Aku wis lepas tangan. Nggih, Pak RT, sampeyan seseni. Ya tak selesai. Kula mboten purun. Awakmu wis mau tenan. Nggih, pun mo. Harga diri, Pak RT. Cuma pasrah iki. Nggih. Ya tanggung jawab tenan. Nggih, Pak Dek. Tapi kula sampeyan eling-eling kula mboten lilo. Nggih, Mas. Jenengan tenanan. Dik, jenengan tenanan. Nggih, kula. Pun Pak RT, kula kok utus malih. Ya apa-apa. Niki wis kula kon, Dik. Piye, Mas? Ade cerai. Wis ora usah ada antara dhewe ngene. Silaturahim panggah. Iya, Kok ibaratnya sampean seduluran, keluarga sampean keluargaku panggah. Iya, Ini? Saya kok jaluk ngono. Oh, wes dene. Semoga sampean kehidupan mriki bahagia. Sampean nak mau pisan Iya, Mas. ora tiku. Tapi bene Nggih, Mas. ya wis are nggih ngapunten kula ten mriki wau enten salahe. Pemuda mriki wau enten mriki enten salahe. Nggih ngapunten nggih Pak Teh. Ya Kula. bagi tugase. Nggih, kula nggih ngapunten kalian jenengan. Pun Pak Teh kula nyuwun ngapunten. Nggih. Nggih pemuda nggih. Sampean muga-muga bahagia. Iya, Mas. Jenengan bahagia nggih. Nggih, Mas. Cinta tak harus memiliki, tapi sampean tenanan. Nggih. Kula tenanan, Mas. Sampean tenanan. Kula nggih mundur diri. Nggih ngapunten nggih Pak Teh. Nggih. Kula nggih ngapunten sedaya. Iki tenanan Dek, wis kadung uteng 5 sasi karo motorane sing loro sapa bojone wis ora gelem. Nggih. Nggih, Pak. Nggih, nggih syukurane nggih. Nggih. Nggih wis kula wis sampean muga-muga bahagia lah intine. Nggih, Mas. Kula nggih ngapunten nggih Pak Teh. Nggih. Nggih. Ngapunten. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Guys. Ya pemuda, monggo. Ya. Kula sama kali ini dan purun. Nggih, Mas. Iki kan Pak niki kan pun selesai masalahnya nggih. Nggih. Kula kali rencang-rencang badhe angsul. Ya Dek. Nggih, ngapunten Pak nggih. Nggih.
Wis iki wangge tenanan to, Dik. Nggih, Pak Teh. Tanggung jawab tenan. Nggih, Mergo begini iki semua lho, iki tak pasrahke awakku lho iki kabeh iki. Nggih. Pun kula sampeyan tenanan, Pak Teh. Oh iya. Wis sampun Pak Teh nggih niki lek kula enten kelapatan ing kula mriki. Lentu kula nyuwun ngapunten. Sakniki kula badhe nyuwun pamit kalih adike niki. Oh iya ya. Tanggung jawab tenan lho ya. Nggih, Pak Teh. Aja dipindho-pindho wis bojone iki dopeni ae. Nggih. Sakne meteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Semoga lancar lagi. Nggih, amin.